Nah, seperti ini suasana pada siang hari ini. Bapak Bupati Sukir Sancoko dan Wakil Bupati Bunda Listiarita juga hadir di Telaga Ngebel Ponorogo. Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Bupati Ponorogo, ingkang taat kinurmatan Kang Bupati Sugiri Sancoko, monggo winantuing kasugengan ugi kawilujengan saestu kunjuk kasalira paduka sumrambah para-para ingkang kepareng handheraken jagalipun. Sukses. Berungan ingkang datur hormatan panjenenganipun Ibu Bupati Ponorogo. Semoga keaturan pilarang penggawa dengan papan ingkang sampun. Sangat Hasonya taliusnya tanggap ing sasmita inggih yen aku suka anggolo sokan janji satrinda sahabat kawis lan kewane panggah Haneke punika tawarane kanggo dilungguh dilolo-lolo Haneke mesti ngate pawiwahan pulang bujeng aku rinumpaka biji pingin dumadi saking berasabda pinggir abang ini kowe numpaka panyaya bunuh anak cendrahe angger gemek kang kaya mangkono sarwa abang kinarya bekabaran genging tekadnya Ponorogo Genyo mujataken Ponorogo Ibat Ponorogo bermartabat Hamiak kang samya porsek alengkeh apa-apa Bulan di sakit ulu, pamune buke opo.
dumadi satemah dadi sarana bagri mulya Niskala Nirboyo satemah Bapardaya Panganibawa Lok subur kang sarwa nganggur murah kang sarwa tiruku tata titi tentrem raja bejo donya kakek abdi Kemaringin Bapak Bupati Ponorogo kaya sangganing keluarga Wandowo para wida dari wida boro Tanono kendhati sawiji mboko sawiji tumuju ing sasana Pesri. Para penari, para pengelawet, para pemikul tumpeng yang saya cintai, saya banggakan. Tanpa kecuali barangkali ada yang belum disebut, saya mohon maaf. Benar-benar ini surat yang berbeda dengan tahun-tahun lalu. Kita sudah kombinasi dengan budaya, kombinasi dengan IT, dan mudah-mudahan ke depan akan ditingkatkan kembali. Saya berharap tumpeng yang diarak tahun depan tidak sekedar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nanti Pak Kapolres ada tumpengnya Pak Kapolres tahun depan. Ada tumpengnya Pak Dandim. Ada tumpengnya Pak Kepala Kantor Kemenak. Ada tumpengnya Pak Kajari. Ada tumpengnya kepala dinas sak Ponorogo ada semua wajib membawa tumpeng. Ya salah ya, aku sebagai bupati perintahnya kan bos. Cocok. Nah, semua masyarakat membawa kontingen masing-masing. SMA 1 membawa tumpeng dan kontingen. SMA 2 nanti biar dikoordinir oleh Pak Sekda. Pak Sekda ya? Oh, Pak Sekda. Ada tumpengnya ketua DPRD. Tepuk tangan. Ini memang saya hormati terakhir karena orang yang paling menentukan nasib bangsa dan negara Ponorogo ini beliau. Mari kita hormati agak terakhir sambil menutup pidato. Bapak Ibu, Makatan barangkali mudah-mudahan ke depan menapai tahun Suro, tahun Hijriah, kita hijrah bersama-sama dari kegelapan. Kita hijrah dari tidak baik menuju baik. Kita hijrah dari tidak bersatu menjadi bersatu. Kita hijrah dari tidak cinta menjadi cinta. Kita hijrah menuju Ponorogo hebat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Kanjeng Bupati, Pucet Agung liwat ubaran pelarungan sampun siaga kalarung. Yo, Subo Manggol, ubaran pelarungan wis dak topo. Edi lan Peni menawa durung kalarung kirapno upengno telogo. Sengko
yang bagus supo manggol jagat genelo amung sakneng pikir sawiji dene disumedya paminta sri nugaring Gusti Kamurbeng dumadi satinda sabetak anut runtut lawang nuling gongso kencinendi kaya mangkono kacena bine sabrang amung hanengenaken dumateng saling reh kautahen kaya mangkono kawistara jengkarnya Dyan Bagus Suba Panggala kawistara wis tan keweraning panggalih tanggaping sasmita inggih para arga Wandawa kaya maju meneng saking palenggan padha sakala hambur wakani kiraping punah Bojong Agung kabeh-habet songsong wana tundha telu kaya mangkono Kyai Prarampinto keparing penggalih warga ngebel hadiyuning hat yen kebarahana tepi dumateng darmaning anggesang kang sawiji sumedya bebela nusa lan bangsane hanut panuntut panetep tumuju prekeblating panembah kang dinasti trigatining pasenggasang sumedya tresna sing preksa sapa bebela parang bener punang Bojong Agung kayap sangjaning para widodara mijil saking tlatah 8 kademangan ngebel hadiyuning rat pamundi punang Bojong Porak hanenggih kang mijil saking tlatah Desa 8 wonten ing Galagan Kecamatan Ngebel kabaringi hanenggih mencorong Mahaprabha Panyayah Gunung Anaan dalite tanono kendhate pembat madya lumenggange warih lenggeh angeka padha kaya mangkono kiraping punang Bojong Agung keparing penggalih sumedya hangu bengi kelenging talaga madirda nenggih talaga ngebel hadiyuning rat waneh genyo ngrumpaka rineka punang Bojong Porak kaya mangkono kawistara mencorong Mahaprabha Ganggung Ginunggung Ginala Bala kaya mangkono mawarna-warna galaring punang Bojong Porak ingkang dumadi saking ulu pawetune bumi loka bumi ngebel kinarya kegambaran tekating para warga ngebel nggenya hamangun Buli Wisma bumi loka bumi ngebel hadiyuning rat lagu yo Marisa rampak harun
bagyo mulya kang